pangestu tampanon. Dahat ing pamundi. Kinarya ndamel kekiyatan. Anggen kula gesang wonten ing sangandhapipun. Dumawah kok sewangsulipun boten katalumpen abdi kepareng. Ngaturaken sungkem pangabekti mugi. Ingsun tampa kinarya gawe bungkung ninggali. Saking legahira kang sampun. Nadong dawuh dhateng panjenengan. Nggih, panjenengan dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. nlirikake suwan ngabiyantur ngesaning Rama. Pangestu tampanon. Sampun kula tampi kanthi asta kalih. Saged dadosaken jejimat Jaya Kawijayan. Ingkang putra boten katalumpan ngaturaken sungkem bijimipun. Gak tampa gawe syukur ninggali. Saking ya ngono. Ora mau mundhut kanthi banget. Sawetara iki kewajiban apa sing kok tindakake? Pangapunten Rama. Kewajiban ingkang putra nembe kemawon olah binara. Samangkenipun mbok menawi Kanjeng Rama badhe kersakake kula sampun siap samarta Kanjeng Rama. Sametu engkeh. Saupama mengkula ngresakake marang Kang Slira, wit karana saka lah rigening pada garperan pinapa gladen saiki wis to ngono Menika leres. ya kuwi sing tak bundut sane Rama najan to negara tinggala rambut wahke perangan nang kabeh kuwi sing pari kudu jaga-jaga aja nganti ing mengko ana mata pitaning musuh kang lumebu ing praja Jenggala slamu kudu waktu. Para Kyang Patih Dunamarta Sabda tinimbalan kula sinuwun Prabu. rumangsa seneng jane penggalih ingsun sakuse kelakon. Pinaribasan kuncung temekaning gelung Kakang Patih Dunawarsa kersa amrangkani pinangka dadi naraka Junggaka. Sakjroning ingsun ngasta panguwasa ing praja Jenggala. Mrigenake marang kawula uga saka pangguping para wanci putra Jenggala umpama yen toh ora paman Dunawarsa genderek-derek sabiyan tunggone mbok menawa bakal rasa tupangsung anggone ingsun ngobetake lah jatane kabeh. Sinuwun Prabu Lembuan. Ampun panjenengan dalem. Ngalem bonipun kados ngaten dhateng Dunawarsa. Kapura ing mriku Dunawarsa nilakaken gunge panuwun ingkang tanpa kepindhang. Ing sekawit panjenengan sampun dados dhateng Dunawarsa kinarya dados abdi kepatihan wonten ing kraton Jenggala. Mula kang saka gedhening panguwasaning sun gedhening kapitaning sumpung prajengen sira aja nganti digunakake gengguh marang tataning praja. Mongko saka rigening Kakang Dunawarsa pinangka dadi warangka ing praja Jenggala kuwi tetela panggupe manunggaling kabeh para kawula cilik tumunggah para nayakaning praja iki cetha wis nyawiji kabeh padha melu-melu nyengkuyung marang Durkali. Sinuwun Prabu Lembuan. Ngaten nggih sampun. Ning benten kalih kahanan ing alih kalungguhan sak wonten ing kraton.
kemawon ayunan peperangan. Babar pisan ing mriku boten wonten katentremanipun Sinunda. Lah kok ngomong Jalaran wonten salah setunggalipun Durakoko saking Kadipaten Amit kula ingkang sowan. sabda tinimbalan kula Sinunda. ndak aku negakan sapa. Ngestaken dawuh. Panjas moro bangun. Inu Kertopati, Ger. Paring Iki Rama. Lah kok malah koyo beda marang datang sabar-sabar siram iki sowan. Ora kaya-kaya sing wis kelakon. Pangapunten dalam kanjeng. Wit krono boten tinimbalan ngersa dalem pun putra sampun miyak Sentana Agung wonten ing Pendhapi Agung Kraton Jenggala. Wit krono kala wau saking tumindak lan pakartinipun Kang Mas Brajanata Rama Tumindake sekatangmu si Panji Brajana. Mbok yo aja nulah-nulah sing kaya ngono kuwi aja gawe kaget ing Rama to, Kadangmu apa? Duh Kanjeng. Dadosaken kauningan. Lih medal ing sak menika Kang Mas Brajana katemben murina penggalih piyambakipun badhe merjaya pati dhateng kula Rama. Bakil merjaya pati marang siramu. Ora susah asmara bangun Rama. Rama pateh ngono. Panjenengan Rama aduh. Orang kak noli galing iso. Istakan dawuh. Lungguh kang satata naluni nganggo adat tata krama. Margi kula nuruti Wakarson. Sedentak lan pakaripun Panji itu ketepan. Sampun ngenal dadane Panji Brajana. Brajanata, Rama Prabu. saka aturmu sing kaya ngono. Kabeh mung kagawa Rama. Geng durung ngerti dodok seleh ing perkara. Mulut kaso kuwi kok nganti bakal tega tegel siramu marang sekatamu Panjine Kertopati gedening bakal perjaya pati kan putane iki apa Rama Prabu. Satripun kula papun kesalahan. Sebab lan sapa pedot. Ngantos kula bae tekranen tolong. Kula badhe timbal patine Panji Asmara. Mergi kaltanipun Panji Asmara bangun sampun dipun kepit, sampun dipun injek. Ning babat pisan. Panji Asmara bangun boten maosi. Yen to kiyabaipun kakak kaltan. dumuk salah siji kan putane Asmara bangun marang siramu iki Nidro karo gandrung manis. nyidro garwamu gandrung manis layak salakan kelakone sekadang tuwa si Brajanata nganti kelakon mrina ing penggalih gedening bakal pati marang Kang Semira ning jebule
sedaya kula kok ngantos kula cedhak wonten ing kasatriyan ringin kembang. Ing sekawit wonten sambung rakipun ing garwa kula Jajeng Galuh Candra Kirana. Apa garwamu Galuh Candra Kirana iki kurang ayu? Apa kurang lemu? Sanes Apa kurang manis? boten Ngani lakon kowe milik malah gandung manis kadang bae. sedaya kula welahan. Ngantos kula cedhak wonten ing ringin kembar sak menika. Namung kula ngupadi garwa kula mbok menawi kemawon katrem awit garwa kula Jajeng Galuh Candra Kirana gilenggar saking Tambak Boyo Rama. Ugane saking Taman Tambak Boyo. Rasul, ampun gampang. Dikop dados atripun Panjasmara. Pun cetha pun gamblang. Sampun kepepet wonten kahanan. Cetha nyingitaken wonten kawoko kagem manis. Malah sapunika piyambakipun pinter ngombake lambe mubakilah. Mergi piyambakipun matur yen to sekartaji Galuh Candra Kirana anes saking Taman Tambak Boyo. Niki mokal. Kami lho. Ya, Dene kula sampun saking sembatan. Kula pinanggih dumateng panjenengan. Dene negara Tinggala malih ingkang estapa tunggal punika mboten sanes panjenengan. Ring garwa kula nes satindakan pangecel Panjasmara. Wong krama segandrong mas punika garwa sekarang dawa. Sedaya pathok sinari bumi. Dikira kemawon penerimaan percaya dodol Kutel Dira nopo Panjasmara bangun wonten nyingetaken wonten karo kula. Dari pangsa tunggal wonten stop tenangan. Kula nyuwun pangsa pengas kedap. Kula pati miwit patri pojok. Rama kula nyuwun pengayoman Rama. yen Brojonata kalenggan iki Rama wis bisa nggagupi. Apa geng dadi dodok seleh ing perkara nganti kelakon sing cengkak marang. Sepisan ngenani garwamu geng lenggar saka Taman Waringin Kembar. Kapindho ngenani kadangmu kaipe si gandrung manis sekar taji buane saka ing dalam Taman Tambak Boyo. Ning penjajang entos Rama. Nek kula niki tanpa bukti boten badhe kelampahan. Kula tawut boten Panjasmara mawon. Nek kabeh iki Rama mbelani siramu saya maneh pinuju marang sliraning kadangmu Panjasmara bangun. Mbok menawa kabeh saka kasing Rama mengko dinakwa Bangcindhe Bangciladan ing antaning putra padha. Mula siramu tak atur saleh sawetara mergo kabeh iki ana waktu patih matur kang rampung. Kula niki garwa. Kula niki pun kondo. Garwa niki sikarane nyawa. Pun cecere Panjasmara mawon cedawa ning Kembar. Warangi ndake karo kula manis. Lu kula nyuwun pangasa tunggal wonten ing Cengkramane. Pati kelurahan Dilit Pateng Panjasmara. Pati kabupaten. Rama iki ngerti sepira muridane penggalihmu, sepira gempaling atimu. Saya meneh ki lagi tininggal wanita kang kok tresnani gandrung manis. Bener. Garwa tembung garwa kuwi sigarane nyawa. Sak dumuk bathuk sak nyari bumi. Najan to mung sak dumuk kuwi ambane bathuk, sak nyari jembaring bumi. Kabeh iki bakal digondheli, bakal direwangi pecah ing jero tak iki. Nang kabeh kuwi kudu mawas marang kahanan. Dipilah-pilah dodok sering perkara iki mergo kabeh mau isih duna-dungkan. Sampun Sinundra. Aman Durwarsa.
naipun keparing. Kula pun palilah dhateng panjenengan dan sawis. Kula badhe saklunggan lan Kanjeng Pangeran. Paman Kudawarsa. Mergo kabeh kaselo suwaning anak sakara. Ing sekawis jamu kang bakal matur teng Grono Krawungan. Saiki Wedarana lakon ing Praja Jenggala Mati. Ngestakaken dawuh. Paman Kudawarsa. Kanjeng Pangeran Brojo. Sasampun panjenengan bagian paten kula. Menapa sampun paten karo Katupanis. Menika leres Kanjeng Pangeran Brojo. Kok boten teges kula niki mbelani dhateng Jeneng Pangeran Panjasmara bangun. Lajeng Dadosaken pamirsa dhateng Mbok bilih ing ari kalungguhan sak menika. Kraton Jenggala Mati. Katemben kemawon krawuhan tamu saking Kadipaten Wirakasempati. Keng aran Klono Sambut. Klono Samboyo cendhak wonten Sekolomare. Menika leres. Lajeng Pikajenganipun Klono Samboyo. Ing mriku niat badhe nyuwun garwa dhateng Gusti Ayu Gandrumanis. Kinarya garwa prameswari wonten ing Kadipaten. Bakil jero kalaku. Kula saged ndudut garis ing pawupon. Ingkang sampun mingetaken dhateng garwa dalem Gusti Ayu Gandrumanis. Boten sanes bopak saking tidak supaya Klono Sambut. Klono Sambut. Yen asmara bangun Paring jauh. ya kabeh iki tak pundhut kanthi banget kersane Rama. Aja nganti jroning gedhing penggalemu. Umpama kelakon diayomi angin punggawane. Gedhene rasa tanggung jawab mergo rumangsa kelangan. Kulo tak pundhut yen Jampang ana lapis kadang ngobrol napa. Yen toh kabeh cetha Gandrumanis mondhok ing kono tak payu. Agi-agi sampeyan marang kadang. Sepiton kang. Marang tutup pintu. Mau ning romo hati-hati lho. Jaga duluan. Sabdot tinimbalan kula sinapa. Ibarat kok samput mendung sing ageng dalu payu jagat ing ujung iku. Pelakon ki matumpo tumpi tumpu. Kok ngono kabeh iki pinangka juri pacoban anggon ngaso pangan. Mula kang Kakang Kudawarsa aja nganti begat saka ing kaprayetan. Lah aturi itu marang kabeh Pangestu panjenengan iki kula suwun. Kula badhe jagat Panjano Jauh kami marang. gedhe pangapunten tak yo. Aja nganti njumpuk marang pun Rama yen kok kang sinendak lempakaken. Mergo kabeh dene Rama menggalihake marang Kang Sira. Keng isih timur aja nganti ngempu katmah kaya. Mul Kang Soki. Nek ana leganing marang penggalih sinau melu cawe-cawe tumrap negara Jenggala pinapa tuwa ning raja. Wah, wis kadang. Derek yen sayu datang. Matre
sajroning aku neges ing Supono mahas ing sampun entuk wangsiting dewa nanging kaya-kaya njenggala maneh kasaput mendung lalimengan ana parigawe apa ana ing jenggala maneh iya aku salah sawijining putra Panji aku kudu weruh lan ngerti ana ing jenggala maneh Kanjeng Rama lembu ami luhur kula ingkang sowan Kanjeng Rama